Sapa sira yen pancen lagi dicoba suke bondo salah ubat ilang muspro kaya cerita uripe kang parada halo daya langit krasa suwung tambah rasa bojone pamit lunga tara saya abot sanggane nyawangan loro ditinggal ibune kang parana gitarise panter bedo bojo sing maune tresno kepencet wong selapura neng pengadilan sidang ping songo banjur kumpul maneh kaya biyen nanging nasibe kang parana gitarise pancen beda bojo sing maune tresno kepencut wong selapura neng pengadilan sidang ping songo